berjoget ya kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari berdendang yo kawan, mari bernyanyi, mari berjoget yo kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari bergendang yo kawan, mari bernyanyi, mari berjoget yo kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari bergendang yo kawan, mari bernyanyi, mari berjoget yo kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Namo Buddhaya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan sing wis mbukak swasana ning limbukan. Mandeg dhisik mak iya. Dijedah sikik, dijedan dhisik. Iya mak. Iki awake dhewe sadurunge seneng-seneng ya nduk, caos panglipur ana becike kaya adat saben. Awake dhewe atur dedonga kanggo pepundhene awake dhewe ingkang wus murut kasedan jati. Salah setunggalin pepundhene awake dhewe ya kuwi almarhum Ki Sena Nugroho. Mugi tinampi sedaya amal kesaenanipun lan pinaringan swarga langgeng. Semoga menjadi sempurna kebajikan yang sudah dilakukan beliau dalam ibadah budaya dan mendapatkan karma baik mencapai nibbana. Sadu sadu sadu. Monggo kula aturi wekdal sekedap kangge nguncupaken asta asung pandonga katur Ki Sena Nugroho. Monggo. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, lagune Putra Nusantara sing maju Mbak Agnes kalian Mbak Ika Suhesti. Berdua, iya berdua ben gayeng. Tajem biasa Selamat malam Mbak Agnes dan Mbak Ika Suhesti. Ya, selamat malam. Aduh, ajan. Ayu-ayu mak sindene yo cetha. Warga laras iki wis make up yo sesuai karo zaman. Ya, zaman semono eyeshadowne ireng-ireng. Saiki zamane wis flawless ya. Flawless dadine cantik-cantik ya mak yo cantik-cantik. Nah iki ngaturake tembang Mbak Ika, Mbak Agnes. Mboten ngantuk toh? Enggak, Tadi campur sari juga. ya. Waduh di mana? Di ngablak. Oh di ngablak. Iya. Kayane ngablak.
Ya biar Ngablak agak ngono wae. gimana gaul gitu ya, ngablak. Ngablak. Mbak Ika tadi nyanyi campur sari enggak? Enggak. Biasane Mbak Ika ira tau bolong tanggalane kabeh rintip-rintip. Yo bolong wae. Bolong. Iya, ora ketang sithik bolong. Tetep ana ya. Aduh. Ora ketang Dadi cilik ki ya, Mbak, bolong. hal sing sangat tumben sekali nek Mbak Ika libur campur sari sangat tumben sekali. Iya, lagi prei ya, Mbak. Nganggo kesel barang. Nganggo kesel barang iki mau wah iki mau kerokan awake wis tato blarak mak. Wah, ayo karang ya wis sesasi mbladek kok ya, Nduk. Ayo. Iki Putra Nusantara duet neh lek ngomong duet. Duet berdua gentian. Oh iya tadi juga ada apa? Salam Mbak El dari Pak Oka Wibowo Amsterdam. Oh, dari Amsterdam, Ya, matur minta sembah nuwun. capeng gunung. Oh, nggih. Salam buat Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Ayu. Oh, nggih siap. Ya. Dari Amsterdam Pak Oka Wibowo. Iya. Iki akeh sing sijine mau Mbak Ika ketoke sing nampa. Dari siapa? Dari Pak Heri. Dari Pak minta Heri. Putra Nuswantoro juga kebetulan. Oh, ya bagus. Sama Imbang Ono Katresnanku. Oh, dua. Iya, tadi sama Bu Hamidah juga ya. Oh, Udah iya. ya. Iya, udah ini Oh, Bu iya. Hamida. Jadi hari ini nanti Putra Nusantara langsung imbangono katresnanku ya. Boleh. Nanti. Di medley ya. Di medley podo-podo. Ya sakjane ya wektune ya cukup. Ning ra apa-apa karang kok ya isih ana Mbak Tatin ya ben gayangke swasana. Yo, dibawani dari Mbak Ika, monggo. Anakku sing bagus dewe. Iki ora mung nembang wae, ada tantangannya. Sinden warga laras harus beda. Apa? Mergane iki sik nonton ora mung wong Jawa. Saka Sumatera Utara dari Medan banyak sekali. Dadi tugasnya nek sing siji nembang, sing siji translate basa Indonesia. Oke. Saiki Agnes tugasnya mentranslate bahasa Indonesia. Artinya Apa tadi Mbak? Anakku yang ganteng sendiri. Oh iya, Kok pinter. Ya. ngono sih? Pinter. Ya lumayan. Sing penting ngerti artinya. Iya. Saiki Anakku yang gentenan. paling ganteng ya. Iya. Gentenan sapa? Aku pagi. Gentenan Agnes, engko ning Agnes. ngarteke Mbak Ika. Besok pinter sekolah. Yang artinya Nanti pintar sekolahnya. besok kok nanti. Besok toh. Odo lah. Oh, nanti ke depan ya. Ke depannya. maksudnya. Yo, oleh-oleh. Kamu Kak? Aku toh. Iya. Yen wis bisa nyambut gawe kalau sudah bisa bekerja koyo penyiar Jangan membanggakan diriku. Agnes Yanandasari. yo kan Nuring koyo Cas. nek translate itu loh, translate ya kan. Pinter. Kudu mlaku sak mestine. Coba. Harus berjalan di jalan yang benar. Wah, tepuk tangan buat Mbak Agnes sama Mbak Ika. Weh, masuk. Elok, iki sing nonton ora mung ning kene koyone sakmene iki, tapi ning nggon streaming waduh ngedape-dape. Berapakah? 5.300 penonton. Wah, keren. nah Itu kene semuanya ya? Ya, urung kabeh, Urung satu kabeh, channel, baru satu channel. Dalang Seno. Yo, Dalang Seno channel masih ada channel lagi Seno Nugroho Seno channel. Nugroho. Aku yo Elisa buka Arcarus Arcarus. channel. Mergane dinggo dokumentasi pribadi. Lah Ya, yo ya. ben duwe. Yo lanjut langgamipun, monggo. Cop marang anakku aja pijer nangis wae
sok pinter sekolah sing tansah tak tomo tomo dadi satriya tomo labuh marang nusa bangsa enggal menengo anakku welas marang ibumu didhawuhi kudu gugu bisa enggal menengo anakku welas marang ibumu didhawuhi kudu gugu bisa jangan mundur dulu. Ini masih ada permintaan yang lain. Ya. Ki mau apa? Imbangono katresnanku. Nah, aku tak sama membaca dulu apa namanya request dari Mas Admin. Kok ndak anu duso nek ora di apa
dilaksanakan. Oke, kita baca dulu. Tadi dari Bu Hamidah sudah dibacakan. Lanjut. Dari Soekarno EFC minta lagu Gubuk Asmoro Mbak Tatin. Oke. Sampun transfer matur sembah nuwun. Ibu Samijah Sradasena EFC Tangerang. Sugeng dalu Mbak Cangik Mak Limbuk. Derek Mangayu Bagio mugi WL ugi Mbak Elisa tansah sempulur job tanggapanipun. Amin. Sampun mlebet apresiasi di rekening Mbak Elisa, minta request gending glatik glinding nyuwun swanten Mbak Ayu Purwolestari. Salam kagem sedulur WAG EFC wonten ing papan pundi kemawon. Tetap semangat, dukung support sang kuyung sang idola ni Elisa Aua. Sami WL supados saged kuncoro saindenging Nuswantara tuwin monco. Amin. Lajeng dari Putra Dikari Gino Bolodewo EFC Jakarta Utara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Cangik Mbak Limbuk. Derek Mangayu Bagio mugi Faren Sanjaya Citra sukses selalu. Amin. Sampun mlebet apresiasi 1 juta rekening Mbak Elisa request ninggal katresnan swanten Mbak Agnes. Nanti digarap langgam bablas dangdut Jatilan. Lajeng Ulo Tampar swanten Mbak Ika Suhesti digarap langgam bablas Jatilan. Salam kagem sedaya pandemen WL wonten ing papan pundi kemawon. Ampun bosen-bosen nyang kuyung supportipun lan pandonganipun kagem WL supados tambah kuncoro. Amin. Matur sembah nuwun Pak Putra Dikari Gino Bolodewo. Namo budaya. Salam budaya saking Pak Yadi Semarang fans WL. Derek nyang kuyung mugi lancar pementasani Elisa ugi lancar pembangunan gedung Buddha Center di Magelang. Selamat memperingati hari lahirnya Pancasila, NKRI harga mati, Pancasila tetap jaya, salam Bhinneka. Terima kasih, matur sembah nuwun. Oke, lanjut imbangono katresnanku langsung dangdut. Monggo. Wawayangan muduh Kang Mas wong bagus lilalitan pisani sayangna recet hati lalilane wong bagus tansah kumantel ing telengi
lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku Nganggo dirim. Lanjut. mongko kang mas katresnanku bebasane Jundulan setiapku Banane jiwa lan ragaku Matur sembah nuwun. Dua permintaan. Mbak Agnes kalian Mbak Ika Suhesti. Gayeng mak ya, gayeng. Ki pamundutan cetha akeh. Bar iki sapa? Jane ngono pengen tak lombakne. Siji Tatin karo Solikin, nah iki versus Parjo ro Prastiwi ngono kuwi lho karepku. Apik sing ngendi? Medeni engko malah ancur. Ya saiki nggahke Tatin saiki nyuwun peloke kita langsung sekalian tembang kangen. Ya. Wayah wengi udan krimis ra uwes-uwes banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung sroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutup kamu rasa kang tak angkat aku lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombol tombol kangen iki nanggamu yo rino lengi Ganteni baline endah manise esemmu lewat tembang kangen ibu dekat tresnanku Matur sembah nuwun. Ki terima kasih untuk Ibu Hamidah yang sudah meminta lagu Tembang Kangen. Halo Mbak Tatin. Halo, selamat malam. Aduh, suarane wis bindeng-bindeng. Iya. Ketara bar bladekan. Ora, mergone lagi rodok flu. Rada flu. Ada pilek, rodok melek. Waduh Ya. lah. Berarti iki kurang jamune. Ya, jamune apa? Jamune turu. Ngono. Iya, bener. Kurang turu jenenge. Tadi Ya. bindeng kaya ngono kuwi. Selamat malam. Selamat malam. Ya. Sing mantep ngono lho. Oke. Iya, iki mau bintang tamu ning ndi? Padha karo Agnes. Iya, Ning ngablak. nang ngablaks. Ning ngablak oke wis Iya. dadi bintange Pakis. Ngablak Kopeng sak sekitarnya. Sudah mendapat julukan Apa? Agnes. Apa Agnes? Sinden ngablak. Sinden ngablak. Iya, Kudu sinden ngapak ya, ngablak. ngablak. Oh, Iya. sesuk ben payu rono. Yo Iya. Mbak Tatin. Ada pemundutan apa? Fragmen. Pramen. Oh. Bersama siapa? Bersama Solikin neng iku Milio. Kok milih ya? Milio, arep Lah? Solikin apa arep Kang Parjo apa arep Mas Keswan? Oh. Semua ada di Budalang. Waduh.
Saiki Aku manut aku. Lah iya, sing nang isor blencong dirimu. Biasanya kamu berani sama aku kamu sia-sia. Lah aku karo sapa-sapa gelem, Solikin ya gelem, Kesiwan ya gelem, Parjo gelem, Santoso gelem. Oh, lah ngono. Penting anggere cocok ya. Oke lah. Ya, Solikin ya berarti ya. Terserah. Terserah. Kamu nggak jijik kan? Aku sebenarnya jijik. Tapi ya karena itu pamundutan ya. Adalah profesimu. Jadi kamu nggak boleh jijik. Oke. Nah, ya Mas Solikin mau tampil ke muka di Serpek Ijo. Dor. Oh, di cenile di Sajake suaranya kelemek. suaranya kelek ya. Cek. Ranya kelemikmu. Lah, Maksud lo kok mikir dhewe-dhewe ngono kok nanya kelmikmu. Yo, lokasi yo. Walah. Aku mau yo tak anteni iki ya. Walah. Gek men sah ngono lho, ning kene iki mikir ya engko piye ya ngono. Tuh. Rapopo dijajal. Iki lucu ra lucu pokok men kanca-kanca guyu. ya iki ning Ayo gek dong Mas guyu Janu yo. nanti. Mas Janu nanti di mana? Ayo guyu 50. Guyu banter dhewe 50 iki akeh kok. Yo, Nek guyu Ayo aku nek banter doyak. dhewe langsung kok tak kesi ning kene iki yo. Tak delok engko sing guyu banter dhewe langsung kes. Rung sito. Urung. Silakan. Mas Kus langsung wah. Urung apa-apa. Ya iki dadi sing sijine gento, sing sijine cempluk. Nah, gento iki Ya. dadi sapa to? Gento iki sapa? Gento iki sing ngoyak-oyak cempluk. Oh, sing ngoyak cempluk. Cempluk gelem ra? Wegah. Wegah. No. Lah penakno kowe karek. Yes, ngono kuwi penjalukane kuwi kok. Sidora iki. Sita. Beda. Iki engko sing gandrunge nganggo entet iso ora ya? Apa gandrungan? Gandrungan. Wis sangurung. Oh, kuwi Wis sangune oke. Wis tenan. Wis tenan. Ya oke yo Wis mulai tak yo. percaya to, engko rak remuk. Yo torok. Direp tri. Mbak Yu cendok. Sarane cilik ngono ki ya. Piye? sing gedhe, suarane iki sing gedhe. Oh, pengen sing gede. Heeh. Ya ora ning kene. Aku pengine sing gedhe. Oh, ngono to. Hmm, Dadi gento iki gede. gedhe. Seneng sing gede kowe. Seneng? Oke. Mbak Yu cempluk. Apa gento? Kowe kuwi arep neng ndi? Aku ki arep mulih. Aku baru saka pasar mau dikongkon karo Simbok kon tuku tempe. Saka pasar Heeh. tuku tempe. Apa kowe ra duwe? Lah wong tuku tempe berarti ra duwe. Oh, ngono. Aku duwe ning ora tak dol. Oh, ngono. Dadi tok kayak aku. Sing jenenge nang pasar ki rak ya werna-werna, ana tempe, ana tahu, ana kangkung, ana bayem. Lah kuwi aku dikon Simbok kon tuku kuwi. Oh. Ora kok malah ngandake tempeku. Lah ya tak kira nek ora dol tok kayak aku rak beneran to, Mbak Yu. Lho nang ngono aku pancen ana khas jenenge tempe bengok. Ngono. Kuwi warnane ireng. Ana cenile ra? Kok ana cenile kanil, kok cenil Oh, kanil to kuwi. Kanil Lah ya kok. karang wong lanang rak ya ora weruh to nggon kaya ngono kuwi, Mbak Yu. Ya sesuk tak dudui. Orang tahu. Mbok mana saiki. Sesuk. Wah, jan pengenku ki saiki, Mbak. Ora Yu. lho. Jane kowe ngopo kok nang dalan kene ngopo kok ora nang omah wae kono turu-turu apa ngopo? Lah ya lho? biasane aku rak ya ming cerak Mbak Yu to. Lah iki mau rak aku goleki Mbak Yu kok ora ono lah tak pethukke ning kene kuwi bul saka pasar to. Heeh. Jane kowe iki ngerti ora to? Ngapa? Aku kira wis suwe to. Wis suwi apa? Sik jo menengo. Ora sah mengganggu suara yang ada di sini. Ngono ya. Lah apa Pak Marjo kok nek guyu marake guyu mas. Fokus. Fokus. Oh. Nek cerak ngene iki ora fokus e.
Tak rada Kaya piye? ngedok. Rada cedak meneh. Ora Dicedake wani. meneh. Engko siki lek Hah? cedak engko siki. Ora sida. Oh, mundur. Sida meneh. wis tekan kene. Ngene lho, Mbak Yu. Piye? Jane rak aku nemoni kowe kuwi rak aku wis mendem rasa sing suwe. Kowe mendem? Mendem apa mendem? Mendem. Mendem. Dadi ki ning perasaanku kuwi wis suwe urung iso tak ungkapke ning kowe ngono lho Mbak Yu. Maksudnya piye ta? Kowe seneng karo wong wedok. Kowe seneng karo wong wedok ngono apa piye? Iya seneng karo wong wedok. Terus wong wedok kuwi sapa? Ya Mbak Yu cempluk iki. Lah kepiye? Kok aku lho? Lah ya ora apa-apa to. Toh iki mbok ngilingi aku ki sapamu? Lah ya Mbak Yuku. Lagi ini kok mbok senengi? Ning nek anake Pak D rak isih rada adoh ora apa-apa to. Ora Mbak Yu Ya ora apa-apa jenenge alur nek wong Jawa kuwi nek iso ya Lah, nek aja wong ngepek sen- sedulure dhewe. Wong jenenge wong seneng ki rak bebas to. Ngapa to kok andang nyekel-nyekel ki? Ming sithik kok. Aja ya sithik kae aja. Kok sik to aja apa jenenge? Aja kesusu demak-demak to. Aku ki anggere Mbak Yu ki rak sok kae to. Aku sok njibukke banyu to nek arep masak utawa arep adus. Kuwi jane aku rak ning mburi ki rak ya rada nginceng ngono lho. Berarti iki wingi kaya nok rusak-resek nang kamar mandi ki. Ya aku kuwi. Ya Allah, ya Nyoke Tuhanku. suwang 100. Mula gandeng kaya ngono kuwi rak terus aku timbul rasa tresno marang Berarti kowe. ngawur ndekku. Ya weruh sithik. Kok kowe lancang lho. Nek pas Kurang seru. ngombahi sithik, ning nek pas adus rada akeh. Terus tak takoni. Jane kowe weruh apa? Nek pas aku adus kowe weruh apa? Ya apa-apa weruh ya. Contone, ya nek iso tak Wong aku tresno kok ya ladeni aku ya. Oh sik, berarti aku ya ora iso. Sedilit wae. Oh sik. Ya Janu 100. Wah iki ditenteng nggo aku ndi? Tok bagek-bagek. Sedilit wae ya. Tenangno pikirmu. Kok sik to? Kok sik to? Ayune tumpuk undung. Ojo. Meng arep diambunge kok angel to ya kowe. Wong aku ki ora seneng karo kok diambung. Lah ya wong karang suwe-suwe ya aku kowe bregetke. Kowe iki mbok kok sikik to? Aku ki urung ngomong apa sing tak rasake karo kowe. Kowe ki aja mek-mekan sik to. Kok sik Ayo. meneng sik anteng nang kono. Kentho, aku ngos-ngosan tenan iki lho. Nek jeneng wong tresno ki ya kudu kelakon nek ra kelakon. Iki dinggirke Mas Janu kok nek ketunjang aku lho. Iki ning kene iki ming wong loro lho. Hah? Wong sibuk ya lunga, bapak ya lunga. Nah. Iki engko nek kancingan lawang ra apik to wak dhewe. Ngono? Ya, Mbak Yu. Kok sik to? Aku ki wong ora tresno karo kowe, nek wong bebojoan ki kudu tresno karo tresno. Kuwi ra wong bebojoan wong sing penting ka aku ki kowe ngladeni aku ngono lho. Ya kok sikik. Rasa nganggo bebojoan kan ra apa-apa. Loh, kowe Sing malah- penting kan kelakon ngono lho. Aja ngono kuwi to. Ora lucu kok guyu. Dasar ayu. Ojo baleni. Lengkung. Dilaraske soal iki. Oh. Sik to. Aku ki ora seneng karo kowe lho. Apa meneh arep dadeki bojoe Ning kowe aku ora gelem to? seneng. Kowe iki meneng. Duh, kepak edu iki Jan. Ya ampun, Mbak. Kene tak ambune. Aja ta. Wong kon ngambu ora gelem, kono aku sing gelem kok. Ya, gelem ya. No. Aja ta. Wow, ketoprak no. Ya wis waton metu iki saking wedine ya. Lah kok nek ora metu piye? Ra iso metu ya ora usah dadi bojoku. Ora iso ngapa-ngapa kok arep dadi bojoku lho. Iso ya. Piye, isone kowe kuat ping pira? Jalukmu ping pira? Ya minimal 5 kali. Siap yo. Aja ta. Kowe iki wing waton ngomong. Kono. Kowe mau takon tak wangsuli isomu ping pira? Aku ping pira-pira iso. Iki nek tangan Angger karo kowe, ya? aku tiba tenan iki. Gento. Ya rene. Nang nggon jembar men omber. Ya. Sini nang nggon jembar sini wong ayu. Kene. Sah aku leh pira to, Sah? Oh iki tenang wae akeh banget. Aku Sing semangat, sing penting semangat. Iki jaga soalnya iki modalnya nekat. Hati aku rada mikir iki. Ya kudu nekat wong jeneng wong seneng kok. Nek aku ora seneng nek ana wong nekat.
Engko suwe-suwe seneng. Kowe Aja ta. kowe iki ming No. dipenakke kok. No. No ki apa? Iki mbok. Ih. Tembange bacotke. Tembange. Lah iya, ngono ya. wae. Iya, iki ming nyosor ae kok bebek. Nembang Nembang saka kono. sing laras. Ha iki le ngarani pas arep nyosor ngono ya. Ayo sepiro? Sepiro Ken? Duh wong ayu leganono brong to mami. Iki lho gelem ngaleh ya niki. Padha wae lek kena-kena. Solikin, solikin. Ya Ariza, ya Ariza. Hei, liyane dong guyu tok duit aku susah lho iki. Lah, iki jenenge ibadah budaya. Kowe kudu tulus ikhlas membuat orang bahagia. Aku ya menggah-menggah tenan lho iki. Oh. Iki nek ora nggo tenaga ekstra, iki tetep kena tenan lho engko lambene iki. Ya ora apa-apa, Kena ya ora apa-apa, aku seneng kok. profesionalitas. Iki dhuwur solik dhuwur gento ngisor janu ya padha wae iki. Medeni kabeh. Aja ta. Aja kin, aja kin. Aja to. Jangan. Sun teka sun ben ujung wong ayu. Piye iki? Aja ta iki nek sekali Piye? Kepiye? Kowe mau muni piye? Cakepane piye? Sun ban pekeh. Hah? Apa? Aku arep mbok pekeh. Tak gendong ngono lho. Aku nek sakmene mbok pekeh, terus piye? Mongko nek dipekeh iki digendong nang kene. Heeh. Terus piye? Ya coba sikik ya. Gelem ya? No. Ora gelem? Mah, Ora gelem tenan? awas bokong. Janu minggir anu, tak kurepne iki nu. Yo gek diplayonke banter. Gah, wegah. Gento. Ora rampung lho. Kok sik ngene kabeh. iya. Tak kandhani anggo alus-alus ya. Ket mau kok meng dikandani mbok terus dicoba. Oh, praktek ngono lho. Tes. Kok sik ta? Aku ki menggah-menggah tenan ya. Piye? Aku gelem karo kowe, tapi nah. aku cukupno kacang kae sik. Yo, siap. Nyo. Nyo. Tok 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 Eh. tok tok tok. Iki wis tak jikoke kacang lho. Iki wis lunga ceritane. Po permen bae. Aku sing tuku kowe sing ngemut. Iki etok iki Mbak Tatin wis ra ketok. Iki ketoprak Iya. goblok. Piye? Kowe iki aktingnya iki. Aktinge Mbak Tatin wis Aku wis mlebu lunga tak kori. ditinggal lunga. Nah, Lah kowe goleki aku lho. tobonge iki ning kene kok malah Ceplok mlebu mau darat. nanti yo diucek ngono kok malah dikeki tekan kene. Ora Kang Sen. Ora njok mlebu rono ning kene lho. Neng endi? Kene. Oh, ning Pentase kono ning kene to. tobong iki wis mlebu. Sekarang ora Kang Sen, sesuk neh Kang Sen. Iki terus Kowe goleki aku. Ayo Lah, padha. kok Aja oke. padha wae. gene nang kono kowe, Pluk. Mbak Yu. Kene rene yo. Ngapa kowe nang kono ki? Wah, Jan. Tuh, iki ana sinden kok nggawa tabuh drum barang. Aku ya. Ya. Pisan wae. Tabuhku nang kene. Ya. Ladenono ya. Ora gelem tenan. Tak peksa nek ngono. Aku ki wedang wong iki. Aku ki sulunga kok. Wis kudu gelem. Gelem ra gelem. Kowe iki ngapa? Men saya cetha. Cetha kaya aku gemang. Engko nami gur cilik. Tak goleke sing gedhe. Ndi? Wis gedhe. Wis ora gelem tenan. Mah, Yo Tri, seseke Tri. Wah, Jan. Ya Pak Ibu, Pak Ibu, Pak Ibu.
warga laras saking Ngayogyakarta Hadiningrat ingkang diparagakaken dening Solikin lho, bayaran ora? Lah ya rene. Mbak Tatin bayaran ora? Oh, jelas no kemeringet ya. Nah, ini rada saru iki. Dadi nggone Solikin tak suda, nya Solikin 200 wae. Rada saru. Wes kono. Mbak Tatin Woi, wis rampung. Mbak Tatin 300. Malah kena tenan sing iki. Aku ra siap. Nya 300 ning aku arep takon. Kah aku sa kowe delokan keringetku lho sa. Ayo aku arep Sak takon. jagung-jagung. Sapi kae munine apa? Munine gelem. Kene, Ora sapi kok muni gelem ra ono ya sapi. sapiku gelem kok. Sapi muni gelem. Gelem ngono. Ora, sapi kok muni gelem. Lah muni piye? Mo. Ya kene nek mah. Kene. Kene. Tak andani. As kandhani apa ora krungu? Tak kandani. Kowe wis tau rung wewe karo warga laras selama ini? Kerep ya. Kapan? Teko Pak Egul. Sopo Pak Egul? Oh. Wis tau rung Mbak Tatin ngenai warga laras? Rung. Lah. Aku wingi badan wis ngenai bingkisan lho. Dinggo warga laras. Kowe bintang terkenal lho, bintang yang ada di Jogja, Magelang, Jawa Timur ngono. Wis tau rung ngenai warga laras kira-kira? Urung. Lah iya, lah saiki kira-kira sebagai bintang terkenal, kepedulianmu nggo kanca-kanca. Aku tidak peduli sama kanca-kanca. Wis ben do mikir karepe dhewe-dhewe. Ngono. Heeh. Ngono kuwi karo kanca-kanca. Heeh. Tetep nggo kowe. Soalnya mereka ya ora mikir aku lho. Oh. Ayo wis Dadi adil. nggo kowe. Heeh. Tegel kowe. Tegel lah. Wah jenenge Tatin bali neh. Nek tak tambahi kowe kudu gubuk asmara bar iki. Nganti menggeh-menggeh. Ya. Panyuwunane tetep Mbak Tatin nih. Tak tambahi neh, tak golekke. Tak golekke weruh. Kuwi wae yo Mas yo. Wah. Kowe ya oleh lho. Ra apa-apa gembrobyos ning nggo kanca-kanca kok. Nyambut gawe bareng-bareng. Nyambut gawe piye kono ming do ndelok Wes nyang kuyung lho, nek ra guyu, kanca-kanca ra guyu ra gayeng lho. Iki muni ayo ming guyu mosok kon joget berarti pengen joget iki. Oh lah iya. Joget Ya, Mas Keswan ya munggah ya, gubuk asmara karo Mbak Tatin. Yo, Ndang kowe milih terkenal apa ora? Dalange puyer. Yo, gubuk Dalange asmara. puyer. Di duetke wong loro. Ayo ngadeg, iso ngadeg ora to? Asu. Asem ngono to. Iki benike nanti, sing isor benike nanti. Ilang. Lah bojone piye kok ora benikke? Nek tak jikoke benekmu sik. Oriza mesti ayo. Ya, Mbak. Yo, gubuk asmara nembang wong loro. Langsung ya. Yo gah. Bawa. Nek langsung balekke 100. Balekke 100. Kowe bawa wae ya oleh 100 to. Nah. Guyu mau seru di gawean dhewe-dhewe kok. Nek aku bawa ya temu aku 100 ditetatinmu. Ya iki apa? Aja. Aja dong. Ya, nyingkar-nyingkur. Wong loro ya. Sik mesra Hah? Tim. Sik mesra. Piye le Mas Ra? Ayo wis totok maneh iki awake dhewe pasangan serasi lho. Totok maneh iki bahasa endi? Totok men. Tok maneh. Ya wis dhewe-dhewe Maneh totok blek-blek, maneh-maneh. Nyik, kok cedak-cedak aku ngapa sih? Kangen ya aku Tin kowe. Loh, iki mah arep ketoprak meneh. Ora ya. Heeh. Yo. Yang kedua. Nyingkar. Nyingkur. Wiwitane nyingkar. Bener kayak kamerane siji ra ketok. Heeh, ya sentimen ya ra apa-apa aku ketok sithik. Sing ketok mung wedok etok, ayo sing lanang rasah ketokke ngono apik. Nyingkur. Raiku nang kamera ireng banget. Lagi ngerti apa nek ireng? Kayak telek cecak ya. Ha ta? Ireng putih ya. Kowe kuning ya Tin. Kuning apa?
Awakmu kuning. Terus Apa awake kuning ki apa? Kok telek sapi. Tak yo ora arep lit muning. tak teleki lho memang ngono ki Ora carane. apa-apa. Yuk, Yuk nanti. nembang. Ya kowe. Apa? Lingsem. Lingsem yen ke mutan. Sing mesrake nek kene wong ayu ngono kuwi. Ngapa? Kalau dianu budala. Bu, Kaya kae lho sing mesra ngono kae lho karo dirangkulke nek kene wong ayu. kene-kene wong ayu. Nah. Tak lapi po. Ya. Ya, wah alah jadi bathuk kok le. Ah. Jembar iki keringet ya lah. Kowe lah medhu nang pipi, Ngalah. kowe lah nang janggut. Hop. Waduh nang gulu. Ning gulu. Wis bar kuwi mandek. Kok mandek? Masa banyu kok munggah gunung. Walu yo. Lalu ya digolak. Ya kayak kowe genti. Lelampahan kangka uri. Yuk. Barang. Tresno tulus nadyan ingku buk as moro. Punten iki kula. sampun. Ya ora no tetep sing celuk Mas Keswan yo. Yen liwat aku kelingan. Terus yo. Bubuk kae biyen tak golereng ning cagak kebak lisan warna abang tanda kasih sayang senangi gubuk asmara biyen kae tak engko antem tresno tanapu bental tanpa kuasa buat abote ketaman asmara gubuk kae impanawati wiwit biyen tumeka saiki Gubuk kae kebak crita ayah wengi nganti kaget rina Kok ora paus, biasanya paus tangane ning ngarep loro. Mboten wani niki paus. Biasanya Band Bejina Adam kuwi senenge Pak Gareng Semarang. Lah iki Pak Gareng Idola, Semarang ya. kan ra eneng. Dadi yo ganti Kesuwan Semarang. Semarang ora nek garenge sakmene pringe pring petung nutuk Tibah. gundulmu. nek gareng kan rumahe cilik dadi gapite ya cilik nek iki sakmene kok gareng lak ya pring petung Bu kowe kok dingaren iki pas prei. Seneng tenan aku nek warga Larasana kowe. ngapa tau dadak ono ki ya kalau aku kan ngendi sing dhisik ngono ki lho Mas Ora saiki ki ngono. Sip. Berarti sesuk melu ya? kapan ta Yuk kapan-kapan. ora Pas tau Mas Kesuwan Mayang maksudnya. ora tau main iki ngapa tau ya kan kok solikin wae lho tangane nglawe-nglawe tunggalane sapa iki sing Bekasi Kowe aku nyanyi, aku joget wae. oke ya Oke. Ya.
Tin keringetmu dilangi sik, Tin. Kuwi goblos. Piye ta? Ya, jeboke tisu. Catetan sak jroning ati. Datang luntur saya marna ati. Bagel tak. Aku kowe tadi karo ya sumuk ngelapi keringat barang sih ya. Tak entake keringete. Catatan sak